Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun Bapak Ibu pangasuh sekolah ingkang dahat kinurmatan, para tamu undangan, Bapak Ibu guru saha karyawan karyawati ingkang kawula mulyakaken, adik-adik kelas tuwin rencang-rencang ingkang kula tresnani. Kaping setunggal, sumangga puji syukur konjuk wonten ing ngarsanipun Gusti Allah Maha Asih. Awit ing wekdal punika kita sedaya taksih pinaringan rahmat saengga kita saged ngatempal kanthi rahayu wilujeng. Kaping kalihipun mugia shalawat serta salam tetep linubaraken Gusti Allah dumateng patuladane kita Nabi Muhammad SAW ingkang sampun menuntut kita dumateng margi ingkang leres. Bapak Ibu para rawuh ingkang tuhu bagya, ing kalodhangan punika kula minangka wakil saking siswa kelas 9 ngaturaken ngunggi panjenengan ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ibu guru awit saking katresnan anggenipun gulawentah kula sekonco saengga kula sakonca saged ngerampungake kewajiban ngangsu kawruh wonten ing pawiyatan puniki. Kula sakonca namung saged ndedonga mugi-mugi sedaya amal lan kasaenan Bapak Ibu guru pikantuk piwelas swarganing Gusti. Mugia Bapak Ibu guru tansah pinaringan kasarasan kawilujengan lan ketentraman saengga saged ngulawentah adik-adik sedaya ngantos dimugi paripurna kanthi biji-biji ingkang maranaken boten kesupen kula sakonca ugi nyuwun gunging samodra pangaksani awit kula sakonca asring sanget damel Bapak Ibu duka lan kuciwa krana atur sono solah. Bawa ingkang kirang meranani ing panggalih dumateng Bapak Ibu guru lan adik-adik sedaya sepisan malih kula ndedonga dumateng Gusti mugia Bapak Ibu guru sedaya tansah pinaringan rahmat saha barokahing Gusti Allah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.